digendong iki. Wah, mantep to, Lur. Bumbune. Masuk nih dulu. Nih, Lor. Wih. Bah. Iki lho, Lur. Porsine babe, Lur. Ayame, Lur. Ih, apa iku, Be? Bah, ayam iki. Ayam utuh iki, Nduk. Iki lho. Wih. Beh digendong. Gendong iki. Wah, mantep to, Lur. Bah utuh iki. Dicuci sik, ya to, Lur. Iya, bener. Ben bersih, Lur. Ah. Ini, Lur. Wah. Mantep to, Lur. Ah, saiki karo babi dikanekne, Lur. Di piye, Be? Di garisi ngene, Nduk. Oh. Nah, ngene iki. Ben ngresep bumbune, Nduk. Ben meresap. Iya ya. Oke. Mantep iki, Lur. Lor, Bu Lik sekarang mau bikin lalapan ayam goreng utuh sama sambal pedes, Lor, ala Bu Lik. Wih. Lalapane ada selada air, manisa, terong, Lor. Itu nanti direbus semua. Oke. Ayo, Lor, sekarang ayamnya dikeceri jeruk nipis dulu. Oke, biar Beli. nggak amis. Gini aja loh, Lor. Itu nanti habis dikeceri apa ini jeruk, terus dicuci lagi. Oh, gitu, Beli. Itu biar nggak kucut. Ki jeruk nipisnya banyak berarti ya? 2 tadi, Lor. 2. 2 cukup, es. Es Sa- mandi. Soalnya besar ayamnya, Beli. Bu, sak Bu Lik lho. Oke. Tak usuk-usukin ini barang. Iki mau sing ayam domba babe malah, Lor. Mau beli ya? Wes, biar gini dulu. Dibiarin dulu. Sekarang ditinggal metili sayurnya. Oke, beli. Selada air dipitili ngene, Lur. Gimana, Beli? Panjang-panjang nih, Lur. Nah, ngene iki. Iki selada air ki mudah, Lur, sampe teko kene iki, Lur. Oh, gitu. Oh, gak tuwek. Emang keras-keras ngono beli ya? Keras iki engko direbus ya bangga keras-keras gak iso lek kon Sing lemes banget. Rompukno gak iso. Oh, iya. Wis ngene iki selada air. Ya, beli. Ini sampean jenenge selada apa, Lur, ngene iki, Lur? Komen ya, Lur ya. Terus dimasak apa, Lur, enake? Lek iki lek Bu Lik ya di ngene iki kotos apa dibobor. Oh, saya Ya seng-seng enak. Ayamnya ini nanti diungkep dulu, Lur. Ini bumbu ungkepe. Ya, beli. Ada tumbar bubuk, kunir, bawang putih, Lur. Ya. Wis ngene, Lur, bumbune. Iki ala Bu Lik, Lur. Oke. Kasih garam. Agak banyak ya iki ya, garamnya ya. Banyak iki. Lur, lupa, Lur. Apa? Ini jahe iki lho. Oh, Sing alah. diungkep lho dikai jahe. Iki. Ya. Kali, Lur. Fokus beli, fokus. Fokus iki, fokus saiki. Terus rene digeprek pisan, Lur, karo lause, Lur. Oh, gitu beli. Oh, geprek ning kene pisan kok ben bareng lek masuk nih. Oke. Ini. Kalem. Serene. Banyune sumup, Lur. Ya, beli. Ya arep ngene, Lur.
Kayak garam. Oke. Sayurnya wis mateng. Ya, Beli. Gak usah terlalu empuk-empuk sini iki. Heeh. Iki ngungkep ayam lur, iki bumbune. Masuk nih dulu. Ya. Dimasukin dong salam dong jeruk. Serai karo lase wis dulu tadi bareng bumbune. Ya, Beli. Kasih penyedap lur. Ya, Beli. Garam. Micin lur. Oke. Lur, ayamnya dimasuk nih lur. Wih. Duh. Tep. Jan. Sak wajan. Wajan. Berarti ngungkepe iki agak lama ya. Ayamnya iki, besar oh, ya. ben mau mateng, ben enak ngono kok. Airnya nggak kurang, Beli? Kurang nggih. Kurang? Heeh, tambah isuk. Iya. Heeh. Iki sampai set lur. Oh, gitu. Heeh. Oke, Beli. Ungkepnya wis mateng lur. Ya, Beli. Bentar, bismillahirrahmanirrahim. Wih. Lur, ayamnya goreng lur. Oke, Be. Oh ya. Mantap ya lur ya. Wih. Wah. Ah. Lur, ayamnya wis mateng lek goreng lur. Wih. Saiki di pintas lur. Bisa, Be. Iso. Wah, babe serba iso. Alon-alon, wah, meretel gue. Kok mereka lagi kok. Aduh. Oh. Iki lho lur. Ah. Piye lur? Mantep toh? Wih. Wih. Kayak kudune dan diadai gue. Lur, iki sambal pedese lur. Ya. Ada lombok kecil, lombok gede, tomat, bawang merah, bawang putih lur. Iya. Ini nanti digoreng dulu lur. Oke. Habis digoreng diulek. Heeh. Nanti dikasih jeruk limau lur. Oke, Beli. Ben seger sambelnya. Lomboknya harus disambel digoreng lur. Oke, Beli. Lomboknya harus disambel wis mateng. Ya, Beli. Lur, sambelnya karo buli arep diulek. Oke. Dikasih garam lur. Ya. Kasih kaldu jamur. Kasih penyedap. Micin. Oh micin lor, dikit lor. Gula dikit ya lor, segini aja. Ya. Lor,
Sambele wis mari diulek karo bulik wis rampung. Ya, Buli. Saiki dikasih jeruk limau, Lur. Oke. Biar seger. Oke, Buli. Ini, Lur. Wih, Jeruknya harum kuning ya, Lur. maneh. Heeh. Jeruknya kuning pisan. Wah, enak ki engko sambele. Tenan. Wis ngenek-ngenekne dulu, Lur. Diratakne sithik. Heeh. Lur, le masak bulik lalapan ayam goreng utuh sambel pedes wis rampung lur. Heeh. Saiki waktune babe karo bulik madang lur. Monggo. Oke ya lur ya. Oke. Bulik ndang aku. Babe dijimukne anu bulik. Sikokne ayame, Bu. Ayame bulik. Wih, iki lho. Bayu. Ayame sik santai ngono ki. Cekel bulik. Lah, Cekel bulik. Oh, sekel ya. Ora sado-ado ndang ngono ki ben utuh. Beh. Lah, Bredel. Wis gak apa-apa, Be ya. Gak, sing penting ayam to kuwi. Heeh. kalau kurang sing iki, sing Iki satune. satune iki. Heeh. Ngene, nah. Tambahin neh no. Tambahin no. Nah, kuwi. Siku. Nah. Wis. Wus, mantep, Mantep. Lur. Heeh. Wih, sambele bulik. Pokok sambel. Heeh. Yo, cocok. Aja duit jeruk. Kok lali? Jeruk engko diwene pitik. Ini ya. Komplit Wis pokoknya. komplit. Terang ya, Be. Wis ngono kuwi ya wis. Nah. Wis. Sik ndelok sik. Iki lho, Lur. Porsine babe, Lur. Ayame, Lur. Wih. Mantep ya, Lur. Iki paha tabuh beduke, Lur. Iki, Lur. Kawin bredel. Sangke empuke. Saking mantep matengi tenanan iki, Lur. Iya, Be. Ndang bulik wis tak anteni lek mau bulik ya. Iya, bareng kudune. Ya, Mantep ke. mantep, mantep. Oh, kemangine, Be. Engko kemangine. Ben ngambil sendiri we. Ora sedeng bulik nggene. Sampean ngambil apa nih beli iki engko? Ayame. Paha. Apane ya? Paha apa? Dada. Sir saya aku ki. Lah saya pi dada. Wis iku diambil. Nah, kuwi Nah. wis kuwi. Jan tenanan. Iki lho. Bulik kok ini lho juga. Sip. Ya lho. Ayo, monggo. Monggo Lur. Madang. Dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Top, Lur. Top. Cocok babe ngene iki, Lur. Beh, ayam goreng paha. Bismillahirrahmanirrahim. Wis monggo Lur ya. Ya. Enggak lur, maaf lur. Cocok babe Lur. Kalem be.
Lur, sambel iki lur, delok lur. Nggih. Wah, piye lur? Mantep ora lur? Sambele lur. Pedes tenan ya, Be? Heeh. Iki lho lur, sambel ala Budi ya ngene iki lur. Wis pokoke menggoda lur. Be. Enake piye, Be? Beh tenan Budi, enake Enake gonggur. Alhamdulillah lur. Lemadang Budi karo Babe Heeh. wis rampung lur. Ya. Tetep Babe karo Budi ndongane dulur-dulur kabeh neng ndi wae berada Heeh. diparingi seger waras, sehat, panjang umur lur. Amin. Gangsar, lancar, berkah rezekine. Amin. Oke lur. Wassalam lur. Matur nuwun.